kula aturi dadi pewarta berita. Sugeng Endang Pak Wagub. Iya, pripun kabare? Alhamdulillah apik e main nggih Pak Wagub ya. Semangat banget mecana rekor nggih lho Pak Wagub. Kae kowe. Iya. Ya kudu diuri-uri ya basa Jawane. Iya kudu diuri-uri. Kae Pak Wagub jebule ngono. Jebule iya. Tayang kok. Tayang ngopo lho ya. Tepuk tangan kok Pak Wagub ya. Ya ana kabar apa Pak Wagub? Monggo, Mas. Sedulur Jawa Tengah, kula aturi bilih-bilih sak menika badhe wonten berita. Nggih menika Gubernur Jawa Tengah ngarep baleni nata kali banjir kanal wetan. Dienggo njagani banjir bandang lan ben saged dados gilar-gilar. Baleni nata kali banjir kanal wetan menika butuh ragat 500 miliar perak. Gretek kupat keraton kawitan Amerta bumi nang Kabupaten Kendal drawuhi punggawa saking pemerintah provinsi Jawa Tengah sing melu mlaku gubernur yakuwi sekretaris daerah provinsi Jawa Tengah Sri Puryono KS. Akeh carane asing masyarakat ben seneng pada maca buku kayak sing dilakokna satuan lalu lintas Satlantas Polres Banjarnegara. Polisi ngidernak buku nang papan sing rame karo becak wacan. Umur oli tambah tua, naming esi gregah tetep ada gawe, anyaman sekang pring tumrap pangupa jiwa sedinane. Asmane tarsih, swidak loro taun masyarakat nang Cilongok Kabupaten Banyumas, awet ngurip-urip sawernane gawean sekang pring nang desa Karanglo. Anak-anak bae saiki carane masyarakat golek mayokno barang dodolan karo plesiran. Contohne, ning Kabupaten Wonosobo saiki ana pasar sing digawe ning iringe alas Gunung Sumbing lan digawe kahanan kuno. Tugu pers nang Solo kiye isih kokoh lan siki dadi istilasane sejarah wong sing cokan luru kabar utawa wartawan nang Indonesia. Nang panggonane kene taun 1933 ana radio pribumi uga taun 1946 ana tandha laire organisasi Persatuan Wartawan Indonesia utawa PWI. Denggo gawe tresna lan senenge maca, wong kutha Tegal siki gawe kampung literasi. Kampung kiye pangarepe mengkone kang bisa gawe gregahe wong panginyongan ben padha pinter.